Wah, kado sing apik banget. Warna kesenenganku biru, lan aku untuk panganan biru. Aku untuk panganan abang. Aku emo panganan bayi. Aku seneng popcorn. Aku durung tahu nyoba sing ijo. Rek, aku arep miwiti. Ayo didelok. Ombenan iki gawe bertenaga. Aku kerasa kuat banget saiki. Ayo melayu ngubengi bumi. Jim. Aku bisa nindakake apa wae ing kene. Anak apa maneh? Ajan delok aku. Aku yakin bisa ngangkat kowe. Ha! Tolong! Gusti, Dina sing aneh banget. Yo, aku balik Cah-Cah. Giliranmu. Ayo dicoba. Opo? Beet lan tomat? Aku ganti pikiran. Ayo tak tulungi Nicole. Mangap. Pesawate Melayu arep nemo nih kowe. Aku ora seneng rasane iki babar pisan. Iu. Yo, saiki giliranmu. Nyenteni sedela. Deloken kacamata teludeku. Kowe gelem iki? Matur nuwun. Saiki kita bisa nonton film lan mangan popcorn. Hey! Ora peduli. Popcorn iki ijo, dadi iki duweku. Ngenteni. Aku ora mudeng. Wah, kui nyenengake. Nicole, anak apa karo lambelan kupingmu? Apa? Lambeku, kupingku. Yo, iki pancen mukjizat. Kupingku lucu banget. Caca, wis cukup. Kado anyar. Aku seneng permen karet iki. Ora mungkin. Sapiring burger. Aku kudu ngati-ati karo iki. Aku arep dadi sing pertama. Aku pengen banget nyoba burger abang iki. Aku yakin bisa mangan iki sajeroning setengah menit. Yo, ayo dilakoni. Enak. Sing pungkasan. Hore, kasil. Ora. Aduh. Ora peduli. Aku mikir aku duwe permen lollipop ing kono. Ketemu. Muga-muga rasane enak. Wah, aku seneng. Mandy, mulailah karo pangananmu dewe. Ganti seneng ati. Permen karet iki legi. Aku ngerti kui. Enak. Lan gambare lucu banget. Aku pengen bisa ketemu karo tresnaku. Pangeran tampan. Halo. Lily. Yo, tantangan ditampa. Aku bakal nuduhake kowe saiki. Wah. Aduh. Ups. Kleru. Ayo ditulungi. Aku isi urip. Gusti, anak apa karo irungmu? Yawis. Wow. Kuwi apik banget. Aku untuk permen jelly. Lan aku duwe permen karet. Wait a second. Yo. Sapa sing arep miwiti disik? Ketoke aku. Ngenteni. Iki abang, tegese iki duweku. Gelar rasane. Hei, Caca. Kuwi biru, tegese kuwi duweku. Yo, aku mung kari bola jus. Bingo.
Ngentenis Dela, aku isi bisa ngerasa kakek. Wow, Blade Hose apik banget. Aku seneng. Giliranmu, Nicole. Ayo didelok. Nice. Aku mikir bakal luwih enak nganggo sirup. Ayo dicoba. Oh, aku ora nyangka rasanya bakal kecut banget. Mandy, panganin duekmu. Bingo. Yo, ketoke kayak odol. Wektune gosok untu. Ayo wis. What? Kowe lagi ngapa? Oh, untukku udah dibiru saiki. Ngenteni, aku mikir aku salah mbeda kakek odol karo permen karet. Wow, kowe ndelok gelembung kui? Guluku. Apa sing kudu kita lakoni saiki? Come on. Oh, ngenteni, aku dua endhog Kinder Surprise. Pizza, Bang. Apik banget. Aku orang mudeng. Kenging apa aku untuk tombol? Yo, pikirno disiksa iki. Aku wis ora sabar nyoba kinderku. Aku penasaran dolanan apa sing dideli kakek ing jeron. Ngomong-ngomong, coklat biru iki rasa blueberry. Iki enak banget lan apik banget. Enak. Oh, ora coro? Ora. Kui lucu. Halo Kabe. Piye kabare? Oh, ora. Ngenteni. Oh, apa sing kedayan? Coroin pawon? Aku merenes saiki. Mbah, slametno kita. Oh, sandal siji wae wis cukup. Ha! Lunga! Matur nuwun, Mbah. Ketemu maneh mengko. Goodbye. Dah. Aku kudu mangan pizza saiki. Lan aku duwe ide apik kanggo kuwi. Kepiye yen kita nggawe siji potongan gede saka lapisan sing beda-beda? Apa kowe mikir rasane bakal luwih enak? Luar biasa. Wow, kuwi apik banget. Come on. Yo, ayo didelok. Saiki giliranku. Tombol iki aneh. Oh, wow. Halo, apa kowe mencet tombole? Aku duwe kejutan kanggo kowe. Es krim sing ora biasa. Ngati-ati, iki duwe rahasia. Opo? Apa maksudmu? Iki rada medeni. Kowe kudu ndelok raimu dewe, lucu banget. Iki nggumunake. Kecut banget. Tanganku sumunar saiki. Oh, padahang banget. Apa ini? Oh my god. Aku mikir aku duwe kekuatan super saiki. Cacah, kepiye karo kowe? Wait a second. Telu loro siji. Telu loro siji. Hey. Oh. Menarik. Alih-alih. Aku entuk semangka. Yuhu. Ayo didelok. Hey. Sapa sing arep dadi sing pertama? Gunting watu kertas. Yeah. Oh ya, aku sing pertama. Yo, aku untuk permen lollipop sing bentuknya ali-ali. Iki apik banget. Apik. Oh, apik banget. Opo? Ora peduli. Ayo dicoba. Legi banget. Iki pancen gumunake, legi lan kecut ing wektu sing pada. Wektune aku ngerasa kake jeli semangkaku. Ketoke apik banget. Aku seneng banget. Yummy. Kowe beja banget. Aku ora bakal mangan wijine. Oh, Nicole. Ngati-ati.
Hei, aku njaluk sepura. Lily, kowe duwe pangananmu hewe. Oke. Ayo didelok. Aku mikir iki keripik sing ora biasa. Muga-muga rasane enak banget. Apik, ngenteni. Oh, Gusti. Selamatno aku. Tenang wae, aku duwe vacuum cleaner. Hore! Tos kanca, kita pancen hebat. Lega rasane. Ngenteni, warna kita wis ganti babar pisan. Kita lucu banget. Oh iya. Matur nuwun kanggo kabeh sing seneng lan subscribe saluran kita. Ketemu maneh kanca-kanca. Dah.